Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul awal utawi hadis kang nomor pertama, hadis kang awal. Al-hadisul awal utawi hadis kang awal iku an bahril ilmi, saking segarane ilmu, saking segara ke lautan, saking lautane ilmi ada biji kang detil, asal maknane ada biji sing mancrut muncrat. Walisanil Qur'ani lan tutur katane dengan Al-Qur'an. Walisanil Qur'ani lan tutur katane kelawan Qur'an. An-natiki kang ngendika, au hadi ulama'in nasi, satu-satunya pirapi au hadi ulama'in nasi, salah satune ulamane menusa. Sayyidina Abdullah bin Abbas, Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas, rupane Sayyidina Abdullah bin Sayyidina Abbas. Hadis pertama ini adalah dari Sayyidina Abbas, dari Sayyidina Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas julukane Bahril Ilmi Dafi', Bahril Ilmi Dafi', yang mempunyai ilmu bagaikan lautan yang muncrat, yang mempunyai ilmu bagaikan lautan yang muncrat. Walisanil Qur'anin natik, bagaikan tutur katanya ini bagaikan Al-Qur'an. Tutur katane mau bagaikan Al-Qur'an, indah, nikmat, enak, bisa dipaham. Au hadi ulama'in nasi, satu-satune ulamane manusia. Saat itu sing den arani Abdullah bin Sayyidina Abbas. Mantap. Ngendikane anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene wong masyaallah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu ing satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sapa Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendikane kaya mengkene, inna Quraisyan, setuhune kaum Quraisy iku kanat ana apa Quraisy iku nuron dadi cahaya, baina yadillahi ta'ala, baina yadillahi azza wa jalla, ana ing ngersane Allah subhanahu wa ta'ala. Bahwasane inna Quraisyan, ulangi maning, inna Quraisyan setemene wong Quraisy iku kanat ana sapa wong Quraisy iku nuron dadi cahaya, baina yadillahi azza wa jalla, ada ing hadapane Allah subhanahu, qabla ayyakhluqa, ing dalam sedurunge dadiaken sapa Allah subhanahu wa ta'ala Adam ing Kanjeng Nabi Adam. Qabla ayyakhluqa, ing dalam sedurunge dadiaken sapa Allah Adam ing Adam, bi alfai amin kelawan kacek 2000
tahun. Yusabbihu hale maca tasbih Allah ing Allah. Yusabbihu hale maca tasbih Allah ing Gusti Allah. Apa zalikan nuru mengkonon nur. Wa tusabbihu lan maca tasbih sapa al malaikatu malaikat bitasbihi kelawan maca tasbihe zalikan nur. Kenapa ning kene inna Quraisyan nganggone kanat? Ya, padahal kudune mah lamun sing dimaksudaken Kanjeng Nabi inna Quraisyan kanat. Yang kon bahas yang olah sampai lo. Lah, sing dimaksudaken inna Quraisyan ini adalah Kanjeng Nabi. Satemene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kedadiane nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nur mau ketika didadekaken Allah Subhanahu wa taala yaitu selalu ada di hadapane Allah Subhanahu. Ya. Jadi nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dudu Quraisy sing dimaksude wong Quraisy. Ini Quraisy tujuanane adalah Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada di hadapannya Allah Subhanahu. Sebelumnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan Kanjeng Nabi Adam, nure Kanjeng Nabi wis ana. Bi alfi amin kelawan kacek 1000 tahun. 2000 tahun. Jadi nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sudah ada 2000 tahun sebelumnya diciptakan Kanjeng Nabi Adam. Yusabbihu Allah dzalikan nur. Kemudian nur tersebut selalu maca tasbih dumateng Allah Subhanahu wa taala. Duduk nur doang, duduk Allah doang. Masyaallah. Yusabbihullah dzalikan nur. Nur mau maca tasbih ning Allah Subhanahu wa taala. Maca tasbih. Wa tusabbihul malaikatu bitasbihihi. Begitu pula malaikat maca tasbih kelawan maca tasbih nur. Jadi malaikat ku pada maca tasbih ning nur mau. Ya, malaikat maca tasbih. Berarti kacek pirang tahun? 2000 tahun. Palamma khalaqoing dalam sumangsaning dadiaken sapa Allah Gusti Allah. Adam ing Kanjeng Nabi Adam. Auda'a maka meletakkan sapa Allah Subhanahu wa taala dalikan nura ing mengkonon nur fi tinatihi ing dalam tanahe Kanjeng Nabi Adam. Ketika Allah Subhanahu wa taala ndadekaken Kanjeng Nabi Adam, maka nur tersebut diletakaken ning tanahe sing arep didadekaken kanggo Kanjeng Nabi Adam. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala ngendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Fa'ahbatani mangka menurunaken ni ingsun sapa Allah Subhanahu wa taala. Allah Azza wa Jalla. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menurunkan ning cahaya mau ilal ardi sampai bumi. Pi dhori Adam anak ing dalem gigire Kanjeng Nabi Adam. Kemudian nur mau sing didadekaken dening Allah Subhanahu wa taala sing diletakaken anak ning tanah Kanjeng Nabi Adam
begitu Kanjeng Nabi Adam dadi ya, dan tidak lama kemudian Kanjeng Nabi Adam diturunkan di muka bumi, nur mau us anak ning gegere Kanjeng Nabi Adam. Wa hamalani lan membawa, wa hamalani lan gawa sapa Allah Subhanahu wa taala pisafinati ing dalam safina pisul binuhin ing dalam yaiku tulang rusuke Kanjeng Nabi Nuh. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah Subhanahu wa taala ni ingsun. Wa ja'ala lan dadiaken sapa Allah Subhanahu wa taala ni ingsun fisul bil khalili ing dalem iga wekase atau tulang rusuke al khalil kekasih Ibrahim rupane Kanjeng Nabi Ibrahim. Hina kudipa saat dilemparkan sopo bihi Kanjeng Nabi Ibrahim bin nari ing dalam neraka, bin nari ing dalam geni. Hina kudipa saat dilemparkan sopo bihi Kanjeng Nabi Ibrahim bin nari ing dalam geni. Lah nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedurunge didadekaken bentuk fisike Kanjeng Nabi. Pertama kali ning Kanjeng Nabi begitu ning Kanjeng Nabi Adam tak lama kemudian Kanjeng Nabi Adam wafat ya, pindah ning sapa ning iga wekase Kanjeng Nabi Nuh. Begitu Kanjeng Nabi Nuh alaihi salatu wasalam meninggal ya, mencelok maning singgah maning anak ning Kanjeng Nabi Ibrahim. Oleh karena itu Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam bisane selamat saking geni dilemparaken ning setan. Ternyata mau Kanjeng Nabi Ibrahim selamat niki karena anak nure Kanjeng Nabi Ibrahim. Anak nure Kanjeng Nabi Muhammad, karena anak nure Kanjeng Nabi Muhammad. Ya, saat itu angel wong priwe carane membakar Kanjeng Nabi Ibrahim. Singkatnya cerita, saat itu ya daerah Kanjeng Nabi Ibrahim wabeh masyarakate kokon gawa kayu bak, tujuanane kokon ngebakar Kanjeng Nabi Ibrahim. Begitu kayune us mulat cara buange keder kepriwe cara buange, cara melemparakan priwe. Sedangkan kita mendekat ini, ketika kita mendekat maka kita akan terbakar. Maka tekak setan. Lah, jira setan kayak bae angel, gak kecil. Kayak mengkonon bae gampang nyemplungaken Ibrahim mah. Jadi singkatnya cerita Kanjeng Nabi Ibrahim yaiku dibalangaken oleh idene dibalangaken adalah kenapa? Min janik ke terpil. Jadi asal mulane sing gawe terpil ku yaiku setan. Ya wis ning zamane Kanjeng Nabi Ibrahim. Iku asal mulane min janik. Jadi karena akeh banget akeh banget genine panas sehingga ketika kita mendekat kita akan terbakar. Maka jere setan lah kecil kayak gue mah. Wes nyok gawe terpil. Terpil kan jarak jauh. Jadi Kanjeng Nabi Ibrahim ditunda mau ning kono min janik. Ditunda ning terpil di alungaken iku lewat terpil. Ketapel jere wong Belanda mah ketapel. Lah Kanjeng Nabi Ibrahim selamat saking geni semono gedene niku karena anak nure Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi Nuh alaihi salatu wasalam keluargane kalian Kanjeng Nabi Nuh selamat sebab anak nure Kanjeng Nabi. Loh.
Kanjeng Nabi Isa juga begitu. Selamat karena anak nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Maka kul ya narukuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Walam yajalan tidak henti-hentinya, walam yajalan tidak henti-hentinya sapa Allah Subhanahu wa taala azza wa jalla. Azza maha luhur sapa Allah, azza maha mulya sapa Allah, wa jallalan maha agung sapa Allah. Iku yunaqiluni memindahkan sapa Allah ning ingsun min aslabit tahirati saking pira-pira tulang rusuk at-tahirati kang suci. Tidak henti-hentinya Allah Subhanahu wa taala memindahkan ning nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindahe ning tulang rusuke wong sing suci-suci. Wa akrim bihi min nasabin toharahullahu ta'ala min sifahil ila arhamiz zakiyati maring pira-pira rahim az-zakiyati kang suci, az-zakiyati kang suci, al-fahirati kang agung, hatta a'roja sehingga metokaken ing ingsun sapa Allah Subhanahu wa taala, Allah Subhanahu wa taala min baina abawaya di dalam antarane kedua, masyaallah, min baini abawaya saking masyaallah, min baini abawaya saking antarane kedua orang tuane ingsun. Wa huma utawi abawaya iku lam yaltaqiya belum pernah bersentuhan sopo abawaya ala sifahin ingatase perzinahan qattu sama sekali. Jadi sampai Allah Subhanahu wa taala ya melahirkan ning cahaya tersebut, metokaken ning cahaya tersebut anak ning sandinge wong tuane Kanjeng Nabi Muhammad. Dan walam yaltaqiya dan belum pernah bersentuhan sama sekali wong tuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala sifahid terhadap perzina qattu sama sekali. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Al hadis tsani utawi hadis sing nomor loro. An Ato bin Yasar saking Ato bin Yasar. An Ka'bil Ahbar saking Ka'bil Ahbar. Ai Ka'bil Ahbarku asal mulane pendeta. Asal mulane pendeta dan bapaknya juga pendeta. Singkat cerita, Ka'bul Ahbar mau adalah manjing Islam anak ning zamane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Dan termasuk ahli sejarah. Iku Ka'bul Ahbar, itu termasuk ahli sejarah. Sampai-sampai sahabat Umar bin Khattab ketika menanyakan sejarah terhadap Ka'bul Ahbar, Qala ngendika sapa Ka'bul Ahbar. Qala ngendika sapa Ka'bul Ahbar. Alamani ngajaraken ni ingsun sapa Habib bapane ingsun at-Taurata ing kitab Taurat. Jere Ka'bul Ahbar bahwasane wong tuane ingsun belajar ini ingsun tentang kitab Taurat. Illa sipron kecuali satu lembar. Wahidan kang siji. Kecuali satu lembar siji. Kana ana sopo abi bapane ingsun.
Kana ana sapa abi bapane ingsun iku yaktimuhu ngunci sapa abi hu ing sipron. Wa yudkhiluhu lan nganjingaken sapa abi hu ing sipron as-sunduqa ing kotak. Ning kono sunduku ya. Salah, as-sunduqa. Awas, iki cetakan akeh sing pada anu nek kadang-kadang mau sing ngerti mah wong niki nenek kaya kue iki dadi maf'ul wajib dibaca nasab as-sunduqa. Awas, wis bener, wis pasti bener ya kue as-sunduqa ya. Wa yudkhiluhu lan nganjingaken sapa Allah subhanahu nganjingaken sapa bapane Ka'bul Ahbar nganjingaken sipron nganjingaken hu ing satu lembar nganjingaken sunduqa ing kotak atau peti. Palamma mata ing dalam sumangsane ninggal sapa abi bapane ingsun patahtuhu mangka ngebuka sapa ingsun hu ing sunduk. Patahtuhu mangka buka sapa ingsun hu ing sunduk peti. Faidan tiba-tiba ujug-ujug jere wong potongan mah. Faidan ujug-ujug bihi iku tetep ing dalam sunduk Nabiyun utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yahruju kang bakal metu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhir zamani ing akhir zaman. Lah singkate cerita bapane Ka'bul Ahbar ke rohib ke adalah pendeta. Jadi pendeta mau bapane Ka'bul Ahbar iku tujuane ngulangi Ka'bul Ahbar agar Ka'bul Ahbar tersebut menjadi generasine bapane. Singkat cerita Ka'bul Ahbar mau diulangi kitab Taurat ning bapane sampai katam kecuali satu lembar. Anak satu lembar, tetapi satu lembar ini adalah ketika arep dikaji boleh melainkan dianjingaken ning kotak atau dianjingaken ning peti. Begitu dianjingaken ning peti, tidak lama kemudian bertahun-tahun penasaran Ka'bul Ahbar. Begitu bapaknya meninggal, penasarannya iki selalu apa ya? Penasarannya selalu menggebu-gebu. Sampai jere Ka'bul Ahbar wong tuane ingsun pesening kita. Yen kita mau supaya aja buka kotak tapi penasaran tuh bangga wong tuane kita wis langka. Ya boleh. Biasa bakal wong tua selangka ya amanati kan. Ya, bakal wong tua kita selangka mau malah jana wong tua kita selangka. Singkat cerita yaitu begitu wong tua nek selangka dibuka apa kotak tersebut. Begitu kotak tersebut dibuka ternyata yaitu ning jero kotak mau anak satu lembar. Dan satu lembar tersebut ada keterangan yang menerangkan tentang Nabi akhir zaman. Ya arane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu arane Muhammad. Ana keteranganane. Mauliduhu utawi kelahiranane Kanjeng Nabi Muhammad. Mauliduhu utawi kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad iku bi Makkah ing dalam kota Makkah. Lahire uko bakale anani kota Mekah. Wa hijratuhu lan utawi hijrahe Kanjeng Nabi Muhammad bil Madinati ing dalam kota Madinah. Wa sultanu utawi sultane kerajaane Kanjeng Nabi Muhammad
iku bisyami ana ing Sam Syria. Jadi saat itu sentral agama Islam ada di Syria. Ya. Mantap wasultanuhu bisyam. Yakusu kang nyukur sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakusu kang nyukur sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sya'rahu ing rambuté Kanjeng Nabi. Wayat taziru lan yatazir. Yatazir ki jere wong tua bengen cara manane nyamping. Apa ya? Berkain. Sapa Kanjeng Nabi memakai kain. Sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala wasti ing atase tengah-tengahe ing atase wetenge Kanjeng maksud wasti iki adalah weteng. Lah yakunu bakal ana sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal ana iku khairul anbiya'i sebagus-bagusena nabi sing paling bagus-bagusena wa ummatuhu lan bakal ana apa ummatuhu umate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku khairul umami sebagus-baguse umat ki keteranganane ki ana ning kitab Taurat jar kitab Taurat kayak kiye lah yukabbiruna kang pada tak maca takbir sapa yukabbiruna kang pada maca takbir sapa umat Allah ing Allah subhanahu wa ta'ala ala kulli syarabin ing atase tiap-tiap sifat kang keluhur ala kulli syarabin ing atase tiap-tiap sifat sing mulya atau takbir yukabbiruna selalu maca takbir ketika melaksanakan sesuatu sing mulia. Jadi maca takbir tersebut ketika kita tersebut melaksanakan atau berbuat perbuatan yang mulia. Ya, ya masa demo mulia apa beli? Takbir, benar. Yukabbiruna Allah Ta'ala ala kulli. Jadi umat ciri identitasnya umat Kanjeng Nabi adalah ya memaca takbir, selalu memaca takbir di setiap sesuatu yang mulia. Yasufuna kang pada berbaris sapa umat bis sholati ing dalam salat. Kasufufihim kaya dene berbarise umat bil qitali ing dalam medan perang. Maca selalu berbaris di waktu sholat bagaikan berbarisnya di medan tanda-tandanya umat Kanjeng Nabi. Qulubuhum utawi atine pira-pira atine umat iku masohifatuhum qulubuhum utawi pira-pira atine umat iku masohifuhum. Bener? Iya. Qulubuhum utawi pira-pira atine umat iku masohifuhum lir umpamane Al-Qur'ane umat mushafe umat yahmaduna kang pada muji sapa umat Allah Ta'ala ing Allah Subhanahu wa taala ala kulli syiddatin ing atase setiap siddah duka warahain dan setiap senang. Di dalam waktu suka dan duka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanda-tandane adalah selalu muji ning Gusti Allah. Ayo model kayak kula sampean kabeh muji ning Gusti Allah bakal oleh nikmat doang. Ya, bakal beli oleh nikmat mah wis deki yang ya.
kepokok oleh bansos. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ya, antas wiridan sembahyang ngomong kalau mengucapkan alhamdulillah kan. Ya. Sulusun. Oh ya. Sulusun utawi sepertelune umat iku yadkhuluna manjing sapa umat al jannata ing surgane Allah bi ghairi hisabi tanpa sepertelune umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manjing surga tanpa hisab. Wa thuluthun utawi sepertelune umat iku yaktuna pada membawa iku yaktuna pada nekani sapa umat bidzunubihim kelawan pira-pira dosane umat wa khotoyahum lan pira-pira kesalahane umat payung faru mangka bakal diampura sapa lahum sepertelune yaiku umat Kanjeng Nabi melaksanakan dosa begitu banyaknya dosa sampai dosanya digawa-gawa sampai ning akhirat ya ternyata payung faru lahum orang tersebut diampura dosa. Itu ciri umat Kanjeng Nabi. Wa thulusun utawi sepertelune umat Kanjeng Nabi iku yaktuna pada nekani sapa umat Kanjeng Nabi bidzunubin kelawan dosa-dosa wa khotoya lan pira-pira dosa izomin kang gede sepertelune maning umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selalu membawa dosa yang banyak yang agung. Fayaqulu maka ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala lil malaikati maring malaikat. Fayaqulu maka ngendika sapa Allah Subhanahu wa taala lil malaikati maring malaikat. Idhabu mangkata sapa sampean kabeh. Malaikat mangkat malaikat fazinu mangka nimbang sapa sira kabeh hum ing umat. Fayaqulu mangka ngejawab sapa malaikat. Fayaquluna mangka ngejawab sapa malaikat asal manane qala iku berkata. Fayaquluna mangka ngejawab sapa malaikat ya Rabbana wahai Tuhan kita wajadna aku menemui hum kepada hum ing sulus asrofu kang pada melampaui batas ala anfusihim ing atase jiwa-jiwane yaiku umat wa wajadna lan nemoni sapa ingsun a'malahum ing amal-amale umat minadz-dzunubi saking pira-pira dzunub saking pira-pira dosa ka amsalil jibali kaya dene yaiku pira-pira gunung. Gusti ingsun diperintah dumateng panjenengan pokon mangkat pokon nimbang ning umat Kanjeng Nabi. Ternyata begitu ditimbang Gusti, Masya Allah dosane akeh beli kejagan, dosane mau kaya dene gedene mau kaya dene gunung sealam dunia. Ghairu annahum pada sisi lain annahum sesungguhnya mereka sesungguhnya annahum ing satemene umat iku yashhaduna pada maca syahadat alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah sallallahu Gusti dosane gede beli kejaga lir umpamane gedene gunung sining alam dunya kabeh didadekaken siji dosane wong siji Gusti tawali dipiriwekaken Gusti. Cuman dalam sisi lain wong mau mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah sampai mengatakan di dalam kitab Qurtubi mengatakan wong mau mengatakan ya Hanan ya Manan ya Hanan ya diglet di malaikat suarane mah ana ya Hanan ya Manan bae
Tetapi piraku anak wong masih ingat ning Gusti Allah arep dianjengaken ning neraka. Digletik ning malaikat. Ya Hanan, ya Manan. Oh, ternyata begitu digletik, siapa sampean mau? Batur maning neraka kepada kepanasan langkas ngucapaken ya Hanan, ya Manan. Yo sampean mau ngucapaken ning dalam keadaan panas kayak mengkonon ngucapaken ya Hanan, ya Manan. Siapa sampean? Ingsun umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bener tak sampai umat Kanjeng Nabi Muhammad? Nggih. Ingsun ingat waktu ning alam dunia ketika ingsun ngaji bahwasane siapapun orangnya ketika di dalam hatinya ada kalimat tauhid, maka sing arane neraka tidak akan mungkin berani membakar terhadap orang tersebut. Kenapa? Saking mulianya kalimat tauhid. Cuma yang jadi masalah bisa beli kita membawa kalimat tauhid sampai akhirat. Itu pertanyaan. Ya. Umat Kanjeng Nabi sepertelune manjing surga tanpa di sepertelune gawa dosa ya iku dihampura dosa. Sepertelune dosane akeh dikejagan di umpamane gunung, tetapi wong mau dalam sisi lain mengucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, sampai-sampai malaikat mau beli wani arep jeburaken ning neraka. Iku istimewa umat Kanjeng Nabi. Ya. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Cukup semanten saking kula kita pengen ngaji ngatamaken. Jadi insyaallah Senin maning dilanjutaken. Jika kita anak pengen ngaji liyane, mudah-mudahan wonten manfaatnya khususnya pribadi kita umumnya sampai sedaya, sekaligus mudah-mudahan kula sampai kabeh sing angsal kepada Allah Subhanahu wa taala. Si diparingi wong tua kula sampai sedaya ingkang sampun tilar dunia, ya Allah, diberkati suratul Fatihah, mudah-mudahan wong tua kula sampai sedaya sedih hampura dosane dening Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wal kulliyatus salihah لحضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.